Iki dhek iki nyambi anu senggak. Bocah iki. Lah kok teko kene ndak senggak blas. Lah iya piye to iki? Rompi Dayak tukang iki dhisik nyambi senggak. Lah iya. Dek iki lombai rompi ya senggak lho. Kowe tak elokne kok iki. Oke, yo sing semangat ya. Ora mong ajroning impenanku
SGK meruk Mas. Iya, aku juga. SGK campur sari ya Mbak, singkatannya Apa ya? Apa? Ya apa-apa. Ini luar biasa loh. Sesok melu lomba nih Cak.